Pak RT, Pak RW sugeng dalu. Masih bersama Exotic Live Musik. Eksotik musik Baso. Wis kadung sayang, Masih. wis kadung berjuang, ati wis nyaman, ra bisa bebojoan. Satuanmu telu, satuanku wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora maringke, kok koyo ngene nasib sing tak rasake. Jejak Opo awak dhewe mbiyen kepethuk, yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu watone ora gathuk. Loro kaya dipateni nanging ora mati, Duh Gusti paringi kuat ati. sing arep duwe jodoh ning kalah weton sing sabar deh. Rida lagi. EBS Audio matur tenggo terima kasih. Satuanmu telu, wis kadung berjuang, ati wis nyaman, ra bisa bebojoan. Jejak Satuanmu telu, satuanmu wolu, jare wong tuaku diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora maringke, kok koyo ngene nasib sing tak rasake. Sika jejak Ngopo awak dhewe mbiyen kepethuk, ning akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Apa kaya dilarani nanging ora mati, Duh Gusti paringi kuat Masuk, Pak De. ati. Ngopo awak dhewe mbiyen kepethuk, yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu diitung ra kepethuk. Loro kaya dipateni nanging ora mati, Duh Gusti paringi kuat ati. Loro kaya dipateni nanging ora mati, Duh Gusti paringi kuat ati. satu